Pasangan kaping hitam kula loro lah maju ning tengah terus sambung silaturahmi ngono piye sambung silaturahmi bar pasangan mengkat to etan ngulon wong loro maju ning tengah terus pembukaan perapatan sambung silaturahmi ngono piye karya silaturahmi malah anu kolo anu tahap loro barbar kantongan apa jalan cari rapat ora ning sambung silaturahmi hah cari rapat Next.